nyambut gawe iki sing konsisten. Ora nyambut gawe ra ngerti kahanan. Bojone dijaki didandani kaya ngono kuwi jale. Sopo ra kaget Mas Bojo aku. dasmu. Apa to kaya? Kuwi nek mik mbok kek ngendi-ngendi gak apa-apa. Ning nek sarane Om Kritik, nek nggawa HP, peling Om Kritik lho. Aja wong wedok aja disaki ning kene. Lah nyapa? Enggak baik. Lah kok iso? Wong wedok kok ngesaki HP ning kene. Wis to tak jamin. Nyapa? Telepon angel, WA angel. Kok iso? Sulit sinyal. Lah nyapa? Lho, kene melewati daerah pegunungan to, Mas. Wangel iki. Mulane nek ning pegunungan, Heeh. kuwi HP-mu titipno bojomu. Terus karo wong lanang kon ngesaki ning kene. Wis saya jamin dimanapun tempat itu sinyal pasti baik. Sinyalnya mesti banter. Pasti banter kene. Lah apa? Cedek tower. Dadi kene iki. Iya masuk Ya, akal masuk akal. gak. Kowe calon tawere dadi sak bocah ini apa? tak tumbasne Rajakaya no. Apa kuwi? Apa roh Rajakaya? Rajakaya iki open-open. Apa? Ya kebo sapi, Wedhus. wedhus sak panunggalane. Pitik sarane piye? Titik. Oh, Dalek wedhus. mbeh. Betul kok napa rencanane? Sapi. Sapi sarane piye? Mo. Mah ya wis tak gone kene. Lah ngono lho. Lah kok Hot sontol hot. Pati 50. Cek wong loro ki kok padha lecete to Mas aku. Ya. Ya. Ora Kan cetok. Masku jongkok kendil. Ya ayu, ya ayu. Ya ayu anget wingi. Aku eneng lho kuwi. Olah Kang Mas. Aku Jaremu arepe nukokne aku emas-emasan. nek iki tak luwakne man long lam, kalau tak luwakne men anggapan iki nak tak tukane ontol nduk, tak tukane ontol. Hah? Apa kuwi? Ontol metik, Apa kuwi? Otol ya apa, Mas? Apa kuwi? ontol atik lho. Oh, motor. Motor metik. Ontol atik. Oh, anune Patrick. Apa kuwi? Trik aja mok tawakne to le kaya. Selamat malam wong bagus. Sugeng dalu Mas Gareng, Mas Cari Kritik, Ibu dawuh katimbalan. juga Mas Kluthuk dalu menika awake dhewe sowan wonten menika pok-pokan. Nggih, nggih. Pok-pokan utawa gudang gudang apa ya garasi lah lek ngarani kena diarani garasi juga karena timbangan. timbangan ya kena nampa dawuh timbalanipun Pak Sunardi utawi Pak Ngganong. Alhamdulillah. Jadi menika bos tebu Amin, ya amin. bos trek sak panunggalane. Nggih. Tebu menika anteping kalbu. Nggih. Dadi niate sing bener-bener wis mantap nggone Terus. buka pok-pokan iki Nggih. supaya rezeki ke depan bisa melimpah sak keluarga uga ude jaya mulya menika dipun paringana berkah. Tebu Ngoten. pemangge panjenengan manteping kalbu. Heeh. Mawi penggalih kula nika tetep dadi ati sing bulat. Wo tetep Nggih. dadi ati sing bulat. Nggih, tegesipun tetep komitmen dan konsisten. Oh. Pak Nardi menika luar biasa. Iki. Titik-titik mesti nggelar wayang kulit. Saya Setahun iso ping pindho, ping telu barang penjanipun Wah, menika. Jan. Kaya Dalu menika, dalu niki kula panjenengan pikantuk kanugrahan saya. Lah, Jan, kaya kula niki kesiram kok sik banyu ta? adem Kok sik ta, Tik? dalem. Sing ngomong kok mek aku karo kono to. Lah liyane ndi kancamu? Angke mengko pan-papan, Mas. Cek to rene iki iki pantomin apa piye Jok to, Duk? klutuki ra iso fokus, bojone nusul kae apa. Oh, Di. anu. Kowe kudune ngerti to bengi iki ning pok-pokan lho, Duk. Nggih, Mas. Aku lek ro tebu-tebu ngene kelingan sing ngibah. Kowe mula to. Nyambut gawe iki sing konsisten. Ora nyambut gawe ra ngerti kahanan. Bojone dijaki didandani kaya ngono kuwi jale. Sopo ra kaget. Mas Bojo aku. dasmu. Kuwi penyanyi Mbak Maya Praga lho, tak bieleh kuwi rumah aku. Tak kira bojone kluthuk to kuwi. Itu bintang tamu, nanti digolekke nggon sing pas. Iki bojo sing keloro iki. Ngono lho. Masa. Bojo kedua ning omah, bojo kedua niki. Oh, bojomu loro ta? Nggih, Mas. Loh, perasaan sing loro kaya sing gender. Kok sing gender? Ora ning dindingkon kok ora penak nggon ngomong. Alhamdulillah. Ngeten lho, Mas Kluthuk. Ya. Kula sekali sampean ku timbali Pak Nardi. Pak Nardi. Timbali Pak Pak Nardi. Nardi dalam rangka ngresmekne warunge Pak Printung menika. Ora. Apa warunge Pak Trintung mbok sebut kuwi ngono wis fasilitas. Fasilitas angger cangkruk awake dhewe ning kono mesti penak. Ngene survei Tembang Daya ngono lho. Tegese ngene lho.
Wong ki nulato kaya Pak Pri Entung. Apa? Maksude. Ngeten. Kula sakniki rada jelas niki. Wis rada padang. Dandan ning tebon-tebon. Mas aku piye. Barang tak stageni lah kok apa godhonge tebu mlebu ning kene. Lah iya lah iso kiraken kowe engko. Pak Pri Entung ki hebat. Heeh. Aja ndelok jenenge Pak Pri Entung. Ning Pak Pri Entung itu bahwasanya kita bisa melihat secara filosofi itu bagus loh, Bos. Maksudnya filosofi piye kok entung kok bagus Lah, ya? nun sewu. Pri iki saka tembung prigel. Dadi wong ki kudu prigel, contone Pak Prigel. Nardi. Pak Nardi, beliaunya prigel proses dari bawah, akhirnya menuju kesuksesan. Amin. Jadi seseorang tuh jangan melihat suksesnya, tapi lihatlah prosesnya. Biyen ki Pak Nardi ki rekoso loh. Dan alhamdulillah sekarang sudah sukses. Ini saya bangga karena kesuksesan Pak Nardi sukses, menika bojo kula nggih sukses. Loh. Apa iya, Lah Mbak? apa hubungannya karo Pak Nardi bojomu? itu kan pemborong tebu. Loh, Ya petani, Petani. ya duwe armada. bojo kula menika koleganya Pak Nardi. Loh, masa? Kolega Kerja, menika- relasi. relasi. Loh, kerja sama apa? Kerja sama. Pak Nardi ki bos tebu sing luar biasa. Bojo kok. kula nggih nyambut gawe. Omsete ki ora mek trimo atusan yuta miliatan kok. Bojo kula Rekanan. rekanan. Bojo Rekan, kula- maksudnya piye? nggih. Hubungannya piye hubungannya? Bojo kula nggih nyambut gawe yang berhubungan dengan tebu. Oh. Bakul es tebu. Iki sak mentok. Omong lek bojomu bakul es ya. Loh, tapi es Apa bakul es kok Eh. dadak rekanan karo Pak Nardi ngopo? tapi omsete nun sewu lho. Iki nun sewu sedina niku entek lek rong tronton, Pak. Es tebu kuwi. Es tebu tok niku rong tronton. Gek kuwi terus telake sak pira. Loh, Terus sedina entek pira kok nganti. Dadi omsete entek rong tronton. rong tronton. Lara-larae piye? kuwi? Lara-larae mbiyen bojo kula nyambut gawe jaman semono tenggene Pak Nardi, jaman Pak Nardi kene ning boto kene. Lah riyen nika. Heeh. Ade kan nate ta nika. Iya. Akhirnya kula terus napa niku sharing. Heeh. Terus Jo, iki awakmu ki bojomu nganggur. Nggih aku. Akhirnya wis ngene wae, tak wae pekerjaan, tak stoki tebu, mbuh piye caramu, akhirnya bojo kula dodol es tebu dan sekarang sukses. Iso budidayakan. Budidaya. Eh. Sakniki sampun 50 cabang. Masyaallah. Dan es tebu Bakul kuwi. es ki iso 50 cabang. 50 cabang. Elok iya. Es batu menika sedina niku entek setengah pabrik, Pak. Wah, lha kuwi termasuk gede lho. Omsete non sewu omsete niku sedina niku 75 juta. Edian Lah ki edan nek edan. giling tangane bojomu ra kiting to kuwi. Ngawur ya mesin saiki mu kok. Wah, duwe mesin. Mesin, sekarang tuh mesin. Es ki setengah Es ki pabrik. setengah pabrik, Mas. Plastik ya. Nggih. Plastik ki sakniki entek 3 pickup. Sedina. Sedina niku. Wah, yo sak pikepe Bakul heran. es tebu kaya ngene, Sak Mas. pikepe sak plastike Sak telung iki. dino. Telung pikep. Karyawan niku sampai saat niku sip-sipan, Pak. Karyawan niku sip-sipan. Akeh banget. Saking akeh niku kula niku Dadi karyawanmu enek iso dhewe bengi dhewe. Iya, karyawan niku kula niku senajan tok bakul es tebu niku karyawan kula menika 1.500. Berarti bojomu ya pengusaha. Pengusaha Lah kuwi sukses. ngungkul-ngungkuli karyawane Pengusaha sukses. puskesmas kuwi. Lah ngungkul-ngungkuli Pak Nardi no. Lagi? Iya. Karena saya mempunyai resep sendiri. Weh. Resep. Nah, begitu saya buka cabang ada 50 cabang. Oke. Hah? Saiki bojoku sakniki pun tutup, Mas. Loh, Loh, lah nyang apa? kudune nek nggon semakin berkembang, semakin bagus, prospeknya juga semakin luar biasa. Iki saat kesalamu. Bojoku sadurunge buka cabang kuwi mesti gawe resep terus diincipi dhewe. Oh ngono. Cocok apa ora? Heeh. Begitu ngincipi enek 50 cabang, krep ngopo jadi ngincipi es tebu, saikmu kencing manis. Wow, sere. Mbak Amini yo coba Amini lho. Ini. Coba Amini. Tak kira lerene lek mergo Tak kira bojomu ki iki. nek lebuk mergo kesel kakean aktivitas. Ora, mergo cabange sangke oke dhek ning omah cukup dadi CEO, tak kira ngono. CEO napa bojoku lho nrutus kok. Tapi ora kaya Pak Nardi, Pak. Gareng. Piye Pak Nardi? Pak Nardi iki nek duwe gawe ora gemen-gemen. Ah. Dalu niki syukuran kanggo warga masyarakate, delok wayang, delok hiburan ya insyaallah mulih nggawa hadiah. Karena Pak Nardi iki ya juragan tebu, ya juragan transportasi. Heeh. Menika hadiah pun dicepakne kali Pak Nardi, hadiah utama menika truk menika muga-muga dadi nabrak denggelmu iki kok iso. Kuwi Wong kae iki pancen nggih transportasi secara akomodasinya gen kepenak leh usang-usung tebu kok ya. niki kula lali neh mau. Apa? Tegese prigel mau ya tak terusne ya. Ngecene. Aku kaget aku meni prigel ngono, mergane kancane nek sing mak trata. Pak Pri iki prigel. Pak Nardi menika ini Pak Nardi. Pak Nardi, Pak Ganong. Pak Ganong menika iya.
Lah kowe wis tepung apa urung kok ya? Lah, panggano kali kula ngeten lho, Bos. Lah kudune titan lho sing ndi njajali? Panggano kali kula. Ayo. Endi, Bos? Ayo. Ping 3 diundang kok ora apal iki. Luar kepiye, satu. Jajal? Nah, Pak Ganong menika. Dateng mobil menika. Pak Ganong. Eleh. Tenanan apa ora kowe iki? Iya, aku demung cacah. Lah, dia mau cari sapa? Ojo mung cacah lemu kemaki lho. Ya tapi ya Nek ngerti dhewe berarti kuwi teruji ngono Loh, lho, delon piantun kaya ngono lho. Walaupun beliaunya sukses, tapi mobilnya sederhana. Heeh. Iki menunjukkan bahwasanya beliau itu andap asor, Pak. Weh, sugih ora malih. Penak ora ndangak, sugih Sugih bondo ora pamer dodo. Menika Pak Ganong. Masya Allah. Walaupun susahane sukses, montore sing didudune wong-wong niki. Lho kene asline. mboten. Asline ning omah niku ya mek niki tok. Oh tak. Lah Tegese Jeleh. niku ning tegese ning omah ki enek Alphard Fortuner, Pajero nggih wonten. Tapi beliaunya itu tidak sombong. Iki contohnya kaya Pak Ganong. Prasojo. Prasojo. Lah kowe mbok ngono kuwi karo bojomu Kowe ya kudune prasaja. ngono. Napa? Bojomu klambi ra perlu apik-apik. Lho. Kaya bojoku tak tukoke daster 30.000-an wis gelem. Ngono. Kowe iki 30.000-an ngisi-ngisini ya. Jenenge wong ki Jenenge wong apa? Gemi. Aja gaya hidup. Oleh ngirit oleh, gaya hidup oleh. Tapi lek perkara dasar sing 30.000-an ki sing cilaka aku. Lah ngopo? Lah ndek iki aku pas dolan ning Mahmul isu-isu jam 7. Nggih. Bojomu nggih daster sing 30.000-an, Bos. Heeh. Tipis to? Tipis. Tipis pol. Lah kok nyekat bakal letek. Tangi turu, Barengi srengenge metu. srenge metu. Lah kok Oh. pas dingkluk ini aku pas teko to ngarepe main ning Semarang. Lah iki. Terus Lah kok dingkluk ini tak sangko kadan. Loh, kritik mosok arep jangan tewel iki aku. Karu we. Apa kae? Kae dudu tewel. Apa kae? Wong kae tas kulaan kates Australia. Lambemu. Kok tewel iki. ngono kuwi dicek sik to tewel tenan apa dudu. Wes tak jual tas tenan kok. Lah butuhe ben akurat kok ya. Ngono ki nek roh ngono ki mbok yo ndang kepiye lego praktikal. Dilekne ta? Lah ngelekne piye yo tak nggo tonton. Malah nonton kok ya. Cawe ganji. Tenan kok ya. Gundulmu. Beliaunya Pak Nardi. Pak Nardi. Saya nggih Pak nggih. Min. Izin Pak. Wah Pak Nardi menika luar biasa. Wayangan bolak-balik wis tenan dari dulu penanggap wayang yang Loh. paling kerep rumah saku ning daerah Kediri iki. Iki Pak Nardi tok. Heeh. Ngomong iki kok. Kuwi didolne tebuhe turah nganggi banget. Tebu. Oh didolne tebu piye to lho tebune sak pirang-pirang. Lelake mulane ben Turah blawah. muga-muga dongake turah payangan ora mung bengi kita. Iya. Ning esuk wulan ngarep ya wayangan ngeneh. Lho penjane iki plastiane pokoke buka pok-pokan, tutup pok-pokan, mesti gelar wayang. Mula tembunge pok-pokan. Nah iki genahno tuk. Genahno tuk. Nek tembunge Pok-pokan ki apa? Pok-pokan kuwi lak mesti ana nama membawa makna to ini. Heeh. Pok-pokan. Apa artine? Gini. Cacah sing ora ngerti sinden-sinden jarene pok-pok. Jare pok kecepok ngono wong mlaku ning banyu. Iso ora kowe? Iso ora? Aku ki nglenggono nek ra iso. Pok-pokan iki ngerti ora? Mboten. Ngerti ora? Mboten. Ora ngerti kok ning ngarep. Lah kudune pripun? Buri. Lah itu. Nah ngono digenani sing ra ngerti ki ning mburi, ngono lho. Pancen sedaya Nek ngerti ning ngarep ora apa-apa nek ra ngerti ngalih ning Lesung mburi. jumenglung Ayo, bali-bali. Sru imbal-imbalan. Yen ngerti ngomong ngerti yen ora ya Heeh, ngomong. nek ngerti ning ngarep nek ora ngerti ning mburi. Aja sok dadi wong sing keminter. Aja congol cumongol. Lah iya no, nyapa to kok Yen dadak. kowe iso ya kondo iso, yen kowe Ora ya kondo ora. Aja sok rumangsa bisa ning bisa rumangsa. Iya. Mergo iki ngartekke pok. Pok-pokan. Apa? Wis ora kowe? Mboten. Ora sok ning ngarep kowe. Lho lha piye? Buri. Ning mburi no Tik, kowe iki ra iso kok ning ngarep jan rumah saku kowe kuwi Wong kok. cumongol-congol rumah saku kowe iki. Wes. Lah garangan pring kok melu nguri to. Lah kuwi nyapa Tapi tuh? nyapa kok munyer rene iki? Aku yo ora iso. Lah lambemu. Oh, Lah oleh lah, kemaki. tak kira lek kowe iso genahke kowe ning ngarep. Pak Nardi wonten mriko lho. Pok-pokan. Pok, Pok, Pok. pok iso ketembung pokok. pok. Pokok. Oh pokok. Pokok utama itu yang di pokok kok kopok piye to? Oh berarti ku Pokok aku mau ngomong piye to? kopokno. Lah kowe nuk sing ngomong. Kuwi kleru lho. Ngene, Kok mau ngene. baleni lho. Ngene, ngene. Kuwi kleru. timbang geger antara pokok karo kopok sing bener dadene siji pokok kopokan ngene. Ora. Pok, pok. Pok iso ketembung
alon-alon. Iya, Apa? Soal iki tontonan ki yang iso mengedukasi ya seniman ngene iki. Lho iya no. Aja ki apa kok nyenggoli. Pok ki saka Pokokan, tembung. kowe nek ukara Iya, iya. apik Ah. rebone mesti Sing apik. genah lho Dik, Nggih, nggih. genahno. Iya, Mas. Kakangmu sing Nggih. cetha lek Nggih mengartikan. Mas Rudi. Soalnya sing nanggap ki ya piyai sing bener-bener budayawan tenan. Aja nganti mbleset. Iya iya. Nek kowe mbleset kancane ya melisih. Bener aku. Isin, wirang, no. Nggih no yo sampean kula sing ngejak jenengan. Wirang no, wirang aku sing Nggih no kula sing ngejak jenengan. sing lepon aku. Elek siji elek kabeh. Nggih, nggih. Ngono nek kowe wis gelem nampa bayaran berarti secara Mel aku yo teng pundi Mas? tak pok dasmu. Kok tak pok ndase iki piye to? Marah iki lho. Lah wong kene iki ape menjelaskan apa arti sebuah monggo. makna pok. Dadi kancane ora oleh omong. Lah. Ben Mas Kluthuk sik yo jelasno. Awake dhewe meneng. Pok menika saka Awake dhewe lek tembung ngomongne pok-pokan ben dijelasni karo Kurang gagas. sapa Kluthuk. Aku Kowe karo dadi- aku ki megur ngetutne ngono wae. Dadi adilak ning manut ta. Dheke paham. Wong aku ki apa? Oh, kula iso. Iya. Ulur ki nek jenenge Iya, lho. nom iki kudu ngalah. Yo ngalah no, aja sak sirmu Nganti dhewe. maksa. Awake dhewe ning kene kerja sama. Yen maksa Aja- ora kepenak. Lah gak penak no. Dipaksa ya apa wae mesti Pok. gak penak. Lah Loro. karo panjenengan lah ming Iya. krana pelengkap to. Lho iya no pelengkap no bengi iki Pak Nardi syukuran. Pok-pokan ben dikenahne karo Kluthuk ngono lho. Mas, Dalem. nek jagongan nggone warunge printung ngono ya. Kok nesu neh to. Lah wong kene ape jelasne lah kok malah kono jagongan lho iki. Lah adikmu ngejak omong ae. Ngono kuwi nyuwun izin sik pangapunten ingkang kathah Mas Gareng. Kula badhe medharaken menapa Nggih, to nggih. pok-pokan ngono lho. Nyun pangapunten Mas Rudi Eh, Gareng. unggah-unggahmu karo Kyai Sepuh iki kok rurung ngene. Kok kene rono jengkeng. Sik, Tik. Ora. Iki banyolan iki aku rung sinau lho. Iki sirmu piye iki? Ayo. Ah. Nak Iki piye jane iki tak busanamu ki Surakarta Hadiningrat gawe tatanan attitude etika budaya. Laku dodok ta? Karo Kyai Sepuh ya-yaan kok unyuk-unyuk ngene. Lho kuwi jenenge ora diaturan. Mosok unyuk-unyuk pok, unyuk-unyuk pok ngono iki ora apik. Lah sikilmu lho, tak suwaduk tenan. jare mlaku ndodok gitu. Dodok ki nggawe aturan ora kok ngono Piye kuwi. piye to aku gumun kan melu Nah, awakmu kira-kira contoh ki lho, contoh ki lho. Lah. Iki plek. Plek. Nah, iki ngene. Melu kowe sisih uang lho. Plek, Ya, penak lho. Lho. plek ini Lho. lho. Mlakune lak mirasa to. Lho, ngene, Mas. Kaya nek sing kecepit ngono iki mirasa ngono lho. Kowe mau buka ngene to. Kowe ra gawe kathok lah kok sidin. Wah. Mas aku jajal kuwi anu totonen Tik. Sikilmu mau. Sikilmu lho. Lah ya ampun. Lah. Tak jejeg dasmu kok kowe susi ya. Ngene nek Kalem Nek mirasa. nek gak iso ngene, kaya ning nggone kraton kae. Nah, itik. Ya ngono kuwi. Ayo jajal. Lho, Sik. Kowe iki kecepetan. kowe lek kecepeten, Alon ae. lek kecepeten ngono kaya kanguru lho. Gah aku. Mas, Bentang aku. teko ngono. Aku. Mlaku. Beh, melu kowe uang metu siswi aku ya. Sama klitik malah angel kok. Kowe nek melu aku gak kena tak toto melu cepet. Saploke Ngene ya. Kurang dek. Kurang dek iki lho. Lah. Dek nek. Engko lek kendeken nyeret ngene. anu to klesreh to. Mbahmu. Iso nek teko kene bundas. Lah piye kok ndek saya ndek priyo serek ini kok mah itu bundas. Gak iso mbayar. Aku. Kowe lek apa kok budak. Aku nggumun sing nyeret ki apa? Jarike iki lho, Bos. Oh jarik to. Jarike iki nyeret. Tak kira lek jarik, tibake jarik to. Aku lek bayangne umpama bundas lho. Ah. Terus bojone kan kowe betadin. Nah terus Ndane oleh iki apa? Poci ya kaya ngene iki ya. pok-pokan yo. Apa kan? Jelasno. Tenanan iki ditanggap piantun. Lho yo. Bapak mirsani, ayo. Poki pokok. Madhep ora ono apa Pak nyawa. Adi ning kono lho. Ngono. Poki pokok. Iya kok menteleng rene kok iso. Saka tembung pokok itu Bapak di sana lho. pok menika pokok. Lho kok nyawak kono lho. Pak Nardi lenggah ning jero mobil ka lho. Metu to, Pak. Lah kok malah meksa kok ya. Oh bapak nyaman ning kono kok iso. Pok iki pokok. Hmm. Beliaunya Pak Nardi itu yang diuntukkan, yang diutamakan adalah kepentingan pokok, kebutuhan pokok. Jadi internal itu yang harus diutamakan baru eksternal. Oh. Apik bahasane. Aku ngomong pokok,
Aku ngomong internal, itu keluarganya dulu. Betul. Pak Nardi membina rumah tangga itu baik dan bagus dan sejahtera. Dan memprioritaskan kepentingan keluarga dan memprioritaskan kepentingan kebutuhan keluarga. Dan pada akhirnya mementingkan kepentingan karyawan. Karena prinsip dari Pak Nardi itu adalah happy wife, happy life. Wah. Apa kuwi? Ya kuwi sing keseret. Happy wife, Happy wife, happy life. happy life. Artinya Bahagiakan istrimu, maka hidupmu akan bahagia. Alhamdulillah. Pak Nardi membahagiakan istrinya. Iya, iya. Dan akhirnya beliaunya bisa membahagiakan dan dibahagiakan oleh Tuhan yang Maha Esa. Amin, amin. gitu. Lho nggih. Masuk. Tadi Ini- pok ki Pokok, pokok. Oke. Yang kedua pok neh. pokan. Pok iki kapok. Pok yang kedua kapok. Kapok. Pak Maksudnya? Nardi ora kapok. Proses itu pasti akan ada kegagalan. Oh ngono. Tapi beliaunya ora kapok. Beliaunya akan selalu berusaha dan mencari lini dan mencari apa yang menjadi kesuksesan dan goleki kegagalan itu apa? Penyebabnya. Penyebabnya apa? Dan beliaunya selalu mencari dan akhirnya menuju kesuksesan. Mula ana tetembungan air beriak tanda tak dalam, air tenang menghanyutkan ya kaya Pak Nardi. Beliaunya seperti ngono. itu. Ya ini enggak terlalu banyak bahasa, enggak terlalu banyak bicara, tapi bukti Kerja nyata. Kerja nyata itu yang selalu diutamakan. Berakit-rakit, Ke hulu, berenang-renang. ke tepian. Mula kaya Bapak Nardi, Ha-ha. bersakit-sakit dahulu, bersenang-senang kemudian. Kemudian. Ngono lho. Ya, ya, ya. Jadi proses itu penting, Pak. Nggih. Pok Wih, an. pok saiki karek an. Anki insya Allah beliaunya Pak Nardi dan keluarga dan karyawan Soko Ude Jayamulya. insya Allah Anki bakal antuk kanugrahan saking Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Tepuk tangan buat Kluthuk, tepuk tangan iki bengi iki menjelaskan Oke. luar biasa apik banget iki. Iki ora mung karyawan itu, Iya, tapi iya. penonton sakmene mbane. Insyaallah menika sedaya pinaringan berkah barokah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Didohke bilahine cedhake rezekine. Amin. Iki lho, Mas kuwi ngene iki, Mas. Kakangku ngeten iki. Pokoke pintere jam-jaman, kok sak jam luwih goblok neh iki. Ora lho pinter iki pinter prewangan po. Yo pintere ning Kowe jam-jaman. iki rungokno ya kita. Kowe nek lah, kowe iki ngilermu ya jam-jaman. Bocah ganteng-ganteng kok banyu. Adikmu ku lho. Niki Kok kawan bunga bayi, banyu? kawan bayi. Oh, kawan Kawan bayi. ngeten iki. Asmanipun Bapak Nardi. Narki saka tembung narima. Menungsoku kudu narima ing pandum. Wong ki lek diwehi jatah, diwehi apa rezeki sithik akeh saka Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kita harus mensyukuri. Amin. Karena dalam bahasa saya itu bisa dikatakan bahwasanya orang itu jangan bersyukur dari apa yang kita dapatkan, tapi kita mencari apa yang kita harus kita syukuri. Lho, Weh. dadi ora kudu bersyukur ning goleki Golek apa sing nggak disyukuri? Oh ngono. Dadi- Apa sing patut disyukuri? Betul. Dadi awake dhewe wis mencari apa yang harus kita syukuri. Insyaallah ora duwe jiwa iri, dengki lan srei. Niki Mas. Niki. Weh, kakangmu jan Loh, luar Tommy, biasa. mulai- kas balik jam-jaman iki. Oh ngono. Goblok deh. Ngono. Bapak Nardi. Di. Dina-dina tansah nyenyuwun marang Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Oh. Wong oleh budidaya ning awake dhewe ya aja lali manembah marang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Hidup bermasyarakat. Hidup bermasyarakat, Heeh. insya Allah kita akan hidup bermasyarakat, akan bermanfaat. Apa meneh awake dhewe nggandul ana ing oleh syafaate saka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lho, ngoten lho, Bos. Kuwi Dadi narki narima diki Dina-dina tansah ndedonga. lah Pak Nardi ki parapane panggilan akrabe Pak Ganong. Ganong lah. Ganong. Apa artinya? G A Ga menika N O N G. Pak enggak menika saka ngangge tembung NG nolek celukan. NG, enggak. Jane Ganong jane, tapi Nggih. kaprahe kan Ganong. ganong. Enggak menika saka tembung ganteng. Oh iya kowe arep golek undak-undakan Mboten. ketoke kowe iki. Apa kok Enggak. diundai? Iki bayaran dilonge senenge ramu mok. Lah nyang apa? Kok diundai? Lah nyang apa? Bocah iki nek diundai ra gelem, gelemane dilong. Ya engko tak longane kok. Enggak menika ganteng, Pak. Ganteng. Beliaunya dadi wong ganteng, nyatane bojone tresno. Amin. Tapi aja ndelok wong ganteng karo wong ayu dari secara fisik, karena kita bisa mengatakan bahwasanya biasanya ada wong Jawa sing ngarani ayu kuwi tresno, dalam bahasa Inggris beautiful because of love. Wah iya Inggris nek. Loh, Tokno. Bocah iki Artine piye balenono. aku selali iki aku. Anu ipul-ipul ngono, apa ipul-ipul mau? wong ki aja nyawang rupa. Aja nyawang rupa tegese wong lanang iki ketok ganteng mergo awake tresno, nyawang wong ayu mergo awake dhewe Tresno. tresno, karena dalam pepatah utawa kata-kata bahasa Ipul-ipul Inggris sudah ngono. dikatakan bahwasanya beautiful because of love. Iki lho. Oh, beauty. Iki lho. Beautiful because of love.
Iki lho. Ipul-ipul lho, wis bener. Kene mboten. Beautiful. Ayu kuwi Artine, tresno. artine. Ayu kuwi tresno. Ganteng kuwi tresno. Oh, dari segi Loh, nggih. perasaan. Dadi kaya kula nyawang wong ayu-ayu ngeten iki. Hah? Kula ning wandi bojo, karena saya cinta terhadap istri saya, Ha-ha. akhirnya kula nyawang wong ayu-ayu ngeten iki nun sewu. Ya Nggak. tetep ora gelem ya. Pengen aku jadi. Mbiyae. Kudune sing ayu mek Eh, bojomu. Imanku ki ya tetep. Kok pengen iki lho. Bojoku welek. Sajake pengen tuku. Eh. Piye to? Aku. Oh bojone iki ayu dhewe kok sampean ra ngerti. Lek kalih niki nggih. Eh. Kalah kali bojo kula. Sapa asmane garwamu kae? Bojo kula jenenge nun Asli. Asli nggih? Heeh. Jumini. Lah mosok. Bojone niki jenenge asli niku. Aku lek garwane kae kan hafal. Nggih. Mergo pancen karo aku kulino. Sapa? Golek es tebu. Anu Anjarani kae sapa? Sapa? Sapa sapa, Nduk? Sapa? Anjarwati Klitik. Anjar Wening Iya, sih iya, bener iya. Anjar Wening. Anjar Wening. Mas aku. Nek bojone niki jenenge Srianing. Sriani. Oh Mbak Sri. Nggih, Mbak Sri. Sri, kapan kowe ani kuwi ta? Heeh, sip. Lho kan Sri Ani. Wong ngono kuwi ta. Heeh. Lah terus alhamdulillah. Ya karo ndonga, karo nembang. Siap. Nembango liwat Nggih, donga buat nggih. pok-pokan Siap, siap, siap. Udi Jayamulya iki ya. Saged, Iki. saged, Wes, siap. Ngangge seretan piye lekmu? Yo, Anu iki pancen kejaba komedian Klitik iki ya juara maca pat. lah. Heeh, juara maca pat ta tahun Wah, ngawur kok. 55. Kok maca pat pedhek iki maca ra tutuk kok. Maca lu kok, maca lu. Maca pat iki maca ra tutuk. Maca Jenengan saged Saged. gamelan napa? Sembarang. Lho campur musik no. Awake dhewe iki ya seniman ki ya kudu gamelan iso, musik ya iso. Coba iki Mas, nyuwun kote Mas, minor Mas. Soale panjen kulino. Ndek iki ning tanggung arep tak susul jane kuwi iki. Ning tanggung ndek iki aku arep nyusul. Oh, ampun Mas, ampun. Keturunan aku. Ampun. Lah nyang apa? Kula ndurung wedhek kok. Dalange jan wis tenan. Pengengan kula. Jan wis kan. Jan iki. Kalau sing kaya aja mbok ame, Mas tamungi. Apa? Iki mau dandan ning tebon. Hah? Tak kira iki sandingku ya iki. Terus? Tiwas lehku pipis ngadeg bareng jebledu iki kok. Lah terus? Banci lagi teko kan. Lah terus akhirnya kowe piye Loh, pipismu? Mas Klitik iya nyapa? Gedhi to aku. Ngomongne. Apa tebu apa piye sing gedhi? Ora mehku awakku leh dandan ning mburi kan bareng karo cah-cah ki lho. Oh alah, badanmu sing gedhi apa? Ora yo sing diseret kuwi mau. Nyanyi ini wong telu ya, Bos ya? Loh, lha nyapa to? Wong dhewe, wong loro. Wong loro no. Ayo. Anu kae ndonga buat Kok? Udi Nggih, nggih, nggih. Jayamulya. Kae kekasihmu engko di. Engko tak goleke wektu, Mbak. Maya kae santai Nggih, mawon. nggih, Nggih. Wes, pokoke Saged. insyaallah. Bapak Nardi tampan sekali. Nah, ngene lho maksudku. Insyaallah. Kowe nek nembangno irungmu ora mekrok ora iso to? Angger nembang kok mesti ngene iki ngapa to? Irunge biasa wae, Mas cobi panjenengan. Insyaallah. Loh, kepenak lho. Ayo, coba. Wah. Lah ya to mekrok to. Irunge aja mekrok, biasa wae ora. Kowe lek ngelokne irungku enggak apik, Hei. padha karo kowe ora seneng karo kudrate Gusti Allah. Loh, Nah, iki lho. Lah nyapa kok ora seneng? Ora nrimo ing pandum. Pancen ya irunge kaya ngene ya. Lah nek lak bersyukur to irung delon bolongane yo madhep ngesor kabeh. Lek Madhep ndangak. dhuwur ya kaya sepur tumbuk. Ya kaya sepur apa-apa lelek udan ora ya ngecembong ya. Wong iku kudu apal tembang ngono. Apal-apal. Bisa ora? Iki papat. Bisa to? Saya. Saged betul. Saged. Kudu eling lho. Ya. Coba nduk. Bisa ora, Nduk? Coba. Kenapa? Sampeyan iso tembang. Ayo to. Ayo. Eh? Para aku kene. Lah mau jare ngejak kanca. Engko kanca tak golekke. Apa ngejak kanca? Bengi sida. iki sing nimbali Bapak Nardi. Yo. Bapak Nardi memang beliau baik sekali. Sudah terkenal petani di sana sini. Insya Allah Bapak Nardi banyak rezeki. Amin. Asoy.
Kowe yo. Iki sing tak enteni yo ngene iki. Enek asone Dadi, barang. Cara ngaji lu tajwidmu iso apik tenan. Apa sih? Ngono. Usahane udene Jaya. Jaya Mulya. Ya. Kowe ora dadak ngenteni ngapa to ndang Mikir, cak ngono lho. mikir. Dadak mikir wong bendina wis ngono. Udik. Cak ngono. Iya, iya, Kowe tak. mari ilmumu mbok enteni karo wiji mambengi iku lho. Ngono aku yo ngengeno ukel. Lah iki ora dingengeni. Ngengeno sepelan. Entek-entek. Dejaya Mulya karyawane pancen prasaja. Ora lali mujudke syukur nanggap budaya. Insya Allah sak kabehe panjang yuswa. Asoy. Yo ngene iki lho. Layak kowe Senengku ngene iki. layak kowe njaluk sinden kowe butuh mark asoe kuwi to. Dulur iki yo dulur ngene iki lho. Sing apik ngene iki, sing apik. Wis seru imbal-imbalane oleh. Terus. Matur nuwun. Asoe. Urung. Urung. Lah, kowe kakek aso. Urung. Aso ning klae. Wah lah aku salah begitu ping pindho kene wis kudu asoe. Wis ora cetha kaya. Matur nuwun Ah. dumateng sedaya penonton. Nonton. Muga-muga sing dipingini bakal kelakon. Aja sambat yen lenggahe sak ngenggon-ngenggon. Iki. Ayo. Ayo Ki tak. lantiping panggraita. Iya no, golek slamet dhewe-dhewe no. Bangsane iki. Ayo. Yen entuk rejeki kudu paron. Ayo, ya. Tegese paron ki sedekah. Bareng-bareng karo sinden. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. adama bi ilmillah salatan imatan bidawami mungkilahi. Bapak Nardi usahane lah iya tebu. Ya. Nah, yo ora babu-babu ak culek mripatmu. Mikir gendeng mikir mesti Kancane wis banyak ngenteni dadak-dadak. barang. Makane to, aja dientek-entekne karo wiji. Pancen Pak Nardi yen tak sawang sugih ilmu. Piyayine sepuh yen durung ngerti ayo mbek guru. Iso sukses mergo Pak Nardi bekti karo ibu. Nah, iya. Bisa lho. Ini Ora mung ibu, ora mung keluarga, ya ana bapak. Ayo tak teruske. Mikir aku ya mikir. Oh, ayo Jan. ah. Ayo. Pangenteni kancane selak. Yen iya. Ora mung ibu, ora mung keluarga, ya ana bapak. Saben-saben dahar Bapak Nardi mesti gawe opak. Iya. Prasaja lah wis prasaja. Ora lali tetep bersyukur ngrasake enak. Senajan penak Bapak Nardi ora gampang ndangak. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin adama bi ilmillah Ora lali enek syukuran nekake wayang. kuwi nduduhne Bapak Nardi sregep sembahyang. Insya
Dek padha dipujekke rezekine ra arang-arang. Wong lek lambe lecet iki. Wis tak pikir, gue tak pikir. Gitu. Terus. Ayo. Rang. Padha. Tak pikir Mas. Salahmu to. Oh dhisik isan. Sak sir kundi sing dhisik. Wong iki golek aman dhewe. Ayo, jale. Piye mau piye mau. Dah alah. Saben syukuran ora lali gelar wayang. Kuwi ndutuhne Bapak Nardi sregep sembahyang. Yen telok sedakoe ra arang-arang. Mula saka kuwi saben adol ora larang. Yen dipirsani dalange lenggah namine Mas Gareng. Yo. Gareng. Mas Rudi Gareng senengane dahar tengkleng. Seneng aku kuwi. Piyayine bagus, rambuté dawa, tur rada mentereng. Oh apik. Yen dijalui tulung karo kanca mesti enteng. Ora lali ana dalang, ana dagelan. Yo. Lan. Siki cak-cak. Muga-muga rezekine sak paran-paran. Rino lan wangi ora lali nembah ming pangeran. Lan ora lali menanamkan jiwa kekeluargaan. Iso. Anak gawa sinden bengi iki cacahe 12. 12 ndi to? Lah kae loro mbek hitung 4 no. Anu jatah to. Ngawur. 8. Bengi iki ra lali Masudi Gareng asta sinden 8. Sinden 8 yen tak sawang pancen ayu-ayu. Saya ngepinggir dhewe senajan ayu awake lemu. Kowe tak omongi kuwi ngono ya kendhaanku. Wis malaras. Ngusak tak goleke kanca ya. Ana Basa ending tentane gendakane. lha wis senengane dheke. Karena aku suwi ya Pak Sido. Senengane dheke. Lho iya no awake dhewe urip kudu geguyonan ben ora tegang. Nek ora tegang mesti panjang umur. Kaya ana Silva Nur Maulita, ana Mega. None, none. Oh. Nika wonten warang kono. Ndi? Oh alah, alah tak kira lek karyawane Pak. Saged. Tak kira lek karyawane Pak Saged, pilih saged. Saged Mas. Pamane. Iya. Pilih endi Mas Kluthuk? Mangan ketan apa mangan telo Mas Jok Kluthuk. Jan menikmati tenan klip Aku iki. suwi lek mau mbok cium kene, saiki mbok jalur kene iki aku jane masmu apa gendakmu. Aku iki tresno lho karo sampean. Yen kon milih
Kawak terus nih. Ora, kita gaya halus, rada Sunda sithik lho. Iya. Pilih endi Mas Kluduk mangan ketan apa mangan telo Mas Jo Kluduk. Mas Jo Kluduk. Pinter. Apa mulai enak ya? Kok teko abab ku Mas Sang. Iki dhek bengok cara Sunda. Lah cek gimana aja. Kowe iki tas mangan apa to jane kowe iki? Batang tek telu. Mas aku. Yen kon milih, Mas Jo Klitik. Yen kon milih, aku pilih mangan ketan. Weh lali Mas Kluduk. Aku sewi. Ngrayai kok ya. Pilih endi Mas Kluduk rapi perawan apa rapi rondo Mas Jo Kluduk Mas Jo Kluduk. Yen kon milih Mas Jo Klitik, yen kon milih aku pilih rapi perawan. Kok rapi perawan Enak era karuan. sebab Sebabe apa kok pecicilan lho? bangsa dadak joget yo ngopo? Oh enak ya musik iki. Lho kok iso cikile diguak Mas aku. Kok rapi perawan Enak era karuan. sebab apa? Amarga rung pengalaman. Nek rapi rondo. Tadi iki. Matane iki lho. Iki lho. Nek rapi rondo. Enak rasa piro Sebab apa? mergo tilase yoga. Sik yoga ndi? Yoga ndi? Yoga A apa B apa C? Maksud iki Kene iki tilase steril. wisate tilase yoga iki tilase Kok steril rumahmu kabeh apa piye kok? Kene Steril. tilase tidak tanggapan ngono lho. Wong ngono. Iki ana sinden loro. Sinden ayo. Sesuai karo bawamu semi Sunda ya. Nggih niku wau. Jajal digawa ning Parahyangan Leres, Pak. sisan. Nggih, tembangipun napa, Bos? Balon. Hah? Bajing londo. Lontong. Loncat. Waduh. Bajing loncat. Engko sing nembang iki kae sing joget. Oh, Nah, alah. Lho, iki anggenmu tak latih lho isuk mau. Niki Mega iki wah. Temu latih kleru. Apa? Iki nek mbok latih apik nyekel mik. Lha kuwi nyekel mik ditukne rono. Iki piye to Ga kowe iki kok ya. Temu latih piye to, Ga? Oke, iki kita lagi tilase poro. Sik Sampeyan to. kok ngenyak aku to, Mas? Ora klitik iki ya ngawur, mosok enek sinden nyekel mik ngene. Lah iya. Lah Masa iya. ya tak kene mburi. Ora Jeneng kaya. persani to sing kene ya ngene tak matne mau yo. Ayo bene mik iki sak sailek nggawa to kaya. Tak weling. Nek mik mbok kek ngendi-ngendi enggak apa-apa. Ning nek sarane Om Kritik, nek nggawa HP, weling Om Kritik lho. Aja wong wedok aja disaki ning kene. Lah nyapa? Enggak baik. Lah kok iso? Wong wedok kok ngesaki HP ning kene. Wis to tak jamin. Nyapa? Telepon angel, WA angel. Kok iso? Apa? Sulit sinyal. Lah nyapa? Lho, kene melewati daerah pegunungan to, Mas. Wangel iki. Mulane nek ning pegunungan, Heeh. kuwi HP-mu titipno bojomu. Terus karo wong lanang kon ngesaki ning kene. Wis saya jamin dimanapun tempat itu sinyal pasti baik. Sinyale mesti banter. Pasti banter kene. Lah apa? Cedek tower. Dadi kene iki. Iya, masuk akal, Ya, masuk akal. gak tawere sanil. Gitu. Aku ngrungokne omong-omongmu kok saya mumet aku. Sementara towere rusak mergo Aku dudono tower endi? Oh, sik rusak, Bos. Sik pembenahan. Pembenahan mergo mau diseret iki, diseret iki. Rusak apa bundas? Bunda. Tower kok bundas kaya. Ya. Bajing loncat ya. Bawa iki. Nggih. Bawane wis Iya. pilih Oh, endi bawa tuh sithik. kowe rapi. Rondo apa rapi setan kuwi mau lho. Perawan, maksudku. perawan. Heeh, perawan kuwi mau lho. Yo sama sing nembang jenengan sing joget ya kaya. Nggih. Asalmu sapa, Nduk? Aku lagi Mega. Sama sapa? Lita. Eh? Lita, Om. Ya. Sing banter Nduk, rada banter Mas klitike dadak nyablek. Lita, Om. Pon. Pon mireng. Limo ngono ya. Linya iya, linya harus panjang. Oh, Iya.
Pencetakan. Loh, ben kersane genah to. Ya, pencetakan makna. Ya. Kata penting ya. Aku gak ngerti kok sesuk sekolah. Enggak marane kritik marai neng tower barang ngono lho akhire. Ya. Engko kancanono ala Sunda ya. Nggih, nggih. Ah, Mas kritik Mas Gluduk. Le jenglengen engko lak ben. Loh. Anu to. Kok kowe arep anu. Mosok bawa. Bawa iki. Bawa itu. Lho, pilih lawanmu dudu bawa ta kamu. Bawa iki sak Oh, dhewe alah, langsung. iya, iya. Sing bawa kan wis kowe. Pon. Ayo, Tik. Ah. Yo, intro cantrik. Kumaha tu ayak naon si melokokuk. Sahadi itu. Yot. Oke, Mega golek gon sing ngombo. Bagus. Waduh.
saiki kan Mega karo sapa? Lita. Nggih. Wis mben ning Mbogem Mbak Sendur karo Krisnia. Nggih. Wah, wis tenan. Kudu siap, kudu siap. Menawi Lita Iya. kalih Mega menika saged kula wastani Kembar. duo bajing. Oh, dua bajing. Duo bajing. Cilik-cilik ya bener. Cilik-cilik bajing. Dua bajing. Menawi menengke Mbak Sendur kalih Mbak Krisnia menika duo garangan. Nyapa kok ra duwo regul pisan ben Duwo rada regul. kereng Mas Rada aku. gede. Kok garangan piye to? Sinden ke macake ayu-ayu kok mau garang-garangke iki lho. Garangan. Kowe kulino garang bojomu berarti? Boten. Tenu niki mek anu Sasmita. Oh, Sasmi. Sastomi, Berarti Sastomi. sampean asline jenenge Sasmita. Sastomi, Eh? Sastomi. Melu iki angel, tak mambengi. Lho Mas aku lho. Aku iki nonton kaum masir kuwi nyusul anakku pangkah nangis. Oh, cara aku tak racun. Anak adalah anak kok rumah aku diracun Tekse koyo. diracun kali rasa. Wong ngono. Iki bapak tak nyusul ommu klitik karo kluthuk ya. Jangan. Wah, Ngono. bisa muni jangan. Lho piye to rumah aku? Biasanya ya lodeh ngono. Aku. Iki aku nggawa presiden saka Nganjuk. Oh, nggih. Ana genduk Wida. Oh, Wida. Wida ya, Wida. Kene ben jumeneng spote sing dawa, Tik. Oh, siap dawa. Tungno. Gling. Nah, niku mawon. Engko bar iki aku iki Pak Nardi juga ngrawuhi bintang tamu lho nanti. Sing anu Mbak Maya Spektakuler. Praga. Oh iya no. Spektakuler. Sore mau wis digoncang. Bengi niki niat kajanipun Pak Nardi pengen berbagi kebahagiaan. Iya, dana rasa nyenengke warga masyarakat sekitar karo tasakuran. Amin. Nah, Kene Nduk Nadia. nggih. Nggih. Sapa jenenge? Nadia. Nadia iki lek sing anu kae kaya tak kuwet aku Mas aku. Nggih, sugeng dalu Pak Dalang. Sugeng dalu. Nggih, pripun kabare panjenengan, Pak? Alhamdulillah sehat Cahayu. Sehat nggih. Seger waras Cahayu. Oh, nggih, awet timur to Pak jenengan. Oh, iya aku selalu nang etan. Boten maksud kula niku Eh? awet nom ngoten lho. Lho, iya no kanca-kancaku nom kabeh kok ya. Lah nggih. Contone kritik nom. Riyen niku brewoken lho jenengan kok saniki kok bersih. Anu, kula sampun saged tumbas kerokan Cahayu. Dadi titik-titik Jane kula nggih kerok. anu lho Pak, anu. Dalem? Sampeyan ki Napa pripun? doh kono ki ngematke nggon wayang, garapan, Kuwi lek- sulukan, ngematke kok brewok. Kuwi lak ya sing biasane to, Mas. Nggih. Lah aku kan gak biasa. Aku suka sing berbulu-bulu ngono kuwi. Nah, nek ono sesuk Ono lho, tukokno Mas. pitik talkun, enek bulune. Bayakno dek iki karo sulak seneng. Iki ben nembang pundutanipun kanca-kanca menika Mbak Wida. Nggih. Wah, ape nduk jenengmu? Tembang Wida. Wida. bisa ketemu Wida. Wilayah keramaian yang menjadi pusat tujuannya. Apa wilayah ngendi kuwi? Wilayah, jadi senengane ngemol. Oh, ngemol. Iki lah sinden Gensi to, sinden-sinden saiki. Ya. Apa gensi iki? Peh, cak mudeng neh. Mili ning nial. Iya. Oh, sak dhuwure niku. Nah, ngono. Dadi Oke. kuwi itu wilayah rame yang menjadi pusat tujuannya. Heeh, tujuane ngendi kuwi? Wilayah apa, Mas? Ya kaya mall terus nggon super. Ora kuwi maksudnya sampean gak kuwi. Iya ta? Iya Tuh. ta Mas Kluduk ya? Boh. Kok jahat. Iki kok tujuane nggon ulune Aku to iki. iki. Mas aku. Oh iki marai. Mangketir ngono lho aku ngrasa. Nyingkar ingku. Wiwi. Oh iya ta. Sapa kae? Wira suara ngendi kae mau apik suara. Pak Margono ta kuwi? Pak Margono ta kuwi? Ngawur Peru. Kuwi jenenge Muji ya kuwi. Heeh. Jajal bawa sekali tempo ya ora ketang apa ki? Gebek apa kok gebek apa ki judule? Selebe. Gebek apa? Sebelah. Gubuk asmara. Buk asmara. Ya. Nduk apal lagu iki ya? Sing apik lho, Mas. Ini tak Ini. ngerti. Ya. Apal ya, Nduk ya? Apal. Jajal umpamane. Umpamane na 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 nino nani. Kuwi apa, Nduk? Apa, Nduk? Sore-sore Lagu. Judule, Tembangnya judule. apa? ketuk. Wah, ya Allah. Weh, jan. Jenengan tek loman to, Pak? Lidik lek cawe wedok. Nino neno nano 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 nani. Apa? Niki judule. Ya judulnya. Wiwit pian kula. Joko Melarat. Wes. Sama Loman. Seneng aku lek ngene iki. Jajal. Wis Loman. Jajal umpamane. None nano nani. Selendang sutra kuning.
Iya. Cawe itu. Bangga. Kok tak kei, Pak, iku bagiannya. Brodol. Piye, piye? Nano nina. Ali. Karo sing dinanyar lomo ngono iki. Kelingan sematun. Noni nano nonani nano nino nano Buta galak. sinden tenane ngene iki lutuk pamane nino apa duk Sankas. iki mudeng Oh, sampean ora nenonane capek gunung. Capek Oh, gunung. sampean belajar sesuk belajar. Cak ngono, Mas. Iya, aku Iki iso. kok nani Kuwi tanggapan campur sari ning ngandeng kali kecemplung selulup. kira Judule dawa men kaya. sampean iki telas lah. Pun telas. Karo nek telas. oke nduk nggowo akeh Oh, nggih. Wah. Niki ikhlas nggih. gowonen Ikhlas. aku ikhlas saiki iki iki sekmu ngono kuwi angger nek sinden nanyar lomo ngono. Oh. wah yo ora lho Nying. kok kowe meri-meri nyonya Lah ngono. Ape ono, ape Aja karo ono. wong liya tok dulur iki iki diwehi. pancen sing nimbali ranono liya lah Pak Nardi. Pak Nardi ki blobo kok ya. Saestu Mas Gareng nggih. dadi duit sing ditampa ki barokah Iya amin Ah. amin. ben saya barokah didum-dumke Iya penting lho kuwi. sing penting sampean kudu ngerti asmane Pak Pak Nardi. jawabane kudu Pak Pak Nardi. Ngono lho. sing digawe Pak Nardi. Ngono. Lah ngono lho. Didemi ngono sing kuwi. duwe Ude Jaya Mulya Pak Nardi. nah Ngono. iki Aku macam iki wis aku lek apal ngene iki. julukane Pak Ganong kuwi asline Pak Nardi. nah ngono lah penak Lah kok jaman Pak Nardi gampang ngono. sing duwe truk sak menimbane sapa Pak Nardi. Ngono lho. Aku iki sapal. Dadi les ngene-ngene iki aku wis paham kok jaman Pak Nardi mesti aku mesti iso. kowe duit karo Pak Nardi milih ndi Pak Nardi. ya wis kae lho Pak Nardi ning kono lho halo Pak Nardi Ya wis lenggah lho. bejomu, Mas. Pinter, cerdas cermat pinter. oh lho Pinter. Pak Nardi lenggah kae Halo, lho wis. wong duit ra seneng nang yo pengen karo Pak Nardi Pak Nardi nyun 50 ya, Pak. Lah kok njaluk kaya. Aja ngisini to, Mas. Di sini. Lho iya. Kakak guyon. Ya ben di Nggih. Bawa. ben di bawani Wida iki ya. Enak niku mam apa nih? Wah, pangkur niku aku. pangkur niku nggih Nggih, dahar napa Pak Dalang? Aku iki tenan, Nduk. Nggih. Hidup adalah makan aku. Makan. ngono. Mergo iki lek rane Iki sing tak pangan kan nganggo apa? Mbako iki, mbako. Saya setu mbako. Rokok tak ulu. nih lei Apa? andukmu lei Ngomong ki serbet. iki sekti lho iki Nggih. sik enek nek. Sekti. Banyak lamu yo. dok rene dok Tapi- nyok Tapi ning tanggung iki diukel e pangan. kowe tak nyok lho Hmm. pen kabeh nyok Bah. kowe pokoke iso njipuk dhuwit iki tanpa nyenggol anduk Ngene yo enteng lho ngene. Iki kuwi jenenge mbok cutik kuwi mbok cutik Gak Kuwi oleh. jenenge kuwi mbok cutik ayo alah kuwi mbok biak tapi cara wah kuwi sapa piye kuwi mau piye lek mau anu? Moh aku duwe Lek mau anu duwe piye? kasete nok ming ora enek Iso imbalane lah kula rugi ketok nok. lho, ketok lho. Kowe njajal dhuwitmu kene kono. aku nggak duit. Anu ini Oh, iki mau anu ta acarane meh blendes. Ora, ayo njajal. Apa? Kok duwite kancane kok ya? Tenanan, Ayo, tak Dik. iklan Lah kowe nih, budal yo. sangu apa ora? duitmu tidak. Alah, kok utang aku dhewe ra sangon. Nyilih dulu ya. Ora, Gak oleh, Mas, gak oleh. Teng. Kudu duwite dhewe. Oke. Kok celeng melu ta celeng? Leng Enggak. duwite leng. Ateng. dulur. Dompetnya. Mangsane. Dadi maksudnya dulur panggah duit Aku obah lek- ngono. Duit tobat. Totoan ngene aku tak dompetku. Njiko duit tanpa nyenggol anduk ora iso. Oh, lah ya andukku Iso kuwi njiko berguna. Mangsamu. Oh, tokno. Tak dompetmu. Beh. PN iki. Pira kuwi? Sepur tak hitung. Sik, iki tak benakne iki ngene iki ya 2.500 iki. Iso njukuk dhuwitku tanpa nyenggol anduk iki pen. Wah. Kowe Toke. ngino karo aku kowe. Ya. Putune warok mangsamu. Kuwi enggak sak dompete enggak ya. Gangsaran, Pak. Salam. Kaki danyang bau reksa bumi ngriki kula nyuwun pangestu panjenengan. Kayak Mudin.
dulur papat lima pancer ewang-ewangan aku anggonku jikuk duwite masku kluthuk muga-muga tanpa nyinggol anduk. Hot sontolot. Het sentelehet. Lemek turu sing diarani karpet. Jenang desa jenenge lemet. Nemplek ning kathok warnane kuning jenenge Kepet. Oh, mantra iki enek karpete. Lipat lipet wesi saiki pojo saipet pat mampet ilang duwite kluthuk. Oi. Agus iki ketok setelane ya. Kayak tukang sulap ning jamu-jamu. Setelane. Nah, ini lho. Ini lho, Mas. Wong iki sing penting dibuktekke. Nek ngene iki anggere aku wis nyebut ngene Mbah Ndoyo, ilang dhuwitmu. Alah sing sapa? Lho, Urung mak jimuk lho. wis tak jimpuk. Tapi wis ilang. Ora enek, Mas. Wis sarana gaib. Lho, sing penting jikok tanpa nyinggol anduk. Masa? Lah delok dijajali. Lah. Isik ngono. Lah ya wis, nek isik ya wis. Nah. Nyapa? Duitku lho. Lho. Kebo sapi gugu apane? Keluane. Menungso. Omongane. Kowe ngomong piye? Kowe ngomong sing jukuk duit tanpa nyenggol anduk. Lho kowe apa lho? Lah iya. Lah iya, apa jukuk wis enek duit ning ngono. Lah sing nggo anduk sapa? Aku. Lah ya wis. Lho, Ya wis bener ngono, Wong aku ra Mas. nyinggol andukmu kok iso. Lho, ra ngerti entuk tambah 50. Lho, napa, Mbak? Lho, kembang jagat, ngerti? Kembang jagat 50.000. Kowe kurang lecet kowe. Adikmu lecet kok. Ra mudeng kok kowe. Sesuk sampean belajar licet ngono lho, Mas. Dadi ben ora dingge pok-pokan. 350. Ah, ngenehi awakmu 200. Heeh. Dadi Balik. Tadi 100. 350. Akeh memang, Mas. tak tekoni. Oke, aku ora masalah. Saya itu selalu ikhlas apa yang sudah saya berikan ke kamu. Nggih. Kowe calon didik betul kok apa? Tak tumbasne Rajakaya no. Apa kowe? Apa roh Raja Kaya? Rajakaya iki open-open. Apa? Ya kebo sapi, Wedhus. wedhus sak panunggalane. Pitik sarane piye? Titik. Oh, Dalek wedhus. mbeh. Betul kok napa rencanane? Sapi. Sapi sarane piye? Mo. Wah, ya wis tak gone kene. Lah ngono lho. Lah kok Hot sontolo hot. Pati 50. Cek wong loro ki kok padha lecete to Mas aku. Ora cetha. bisa bahasa Indonesia ta? Iso gak wis gak sida iki ya. Mas aku. Wis, Yo, wis. gubuk 50 lagune. Apa ki mau? Gubuk asmara. Gubuk asmara. Nyingkar. Sepiro Mas Deni? Jaluk nah. Nah bener. Iki lho. Sampean kok lungguh? Lho aku linggo tapi ngadeg. Ya. Beh kowe iki Lah jan. wong ya bundas ngono jare kok iso. Kan mau panggang awakne anten. Nyingkar nyingkur. Mas Luduk. Rodok dedek. Sirahe aja ndangak-ndangak ndingklu. Dodone ngene sirahe lho gagah. Bahaya. Ngene lho simetris. Nah. Dodomu iki. Nah. Wo mek dodone Nah. mongal. Karo mlaku. Nah. Wiwi. Yo, wiwi. Kurang dhuwur. Wiwi. Kurang gede. Wiwi. Yo. Wiwi tane kang Sing wipo. Wiwi tane. sing nembang awakmu ya. Ya. Dabing ya. Wiwi tane. Yingkar yingku. Mas klitik tenan kok irunge iso mekrok-mekrok. Ya Allah. Suarane apik. Nek kok lek ngelokno irungku tak cipok mborok nang. Ah, kaya Mas aku. Jarene Mas klitik ngono. berarti aku sing ragat sing nyipok iki. Ngomong ya. Ya menange kakang ki ngono kuwi. Asoy. Menange kakang ki Aku ngono. melu, Mas. Melu-melu iki ra sangko. Kok nek urine tok ning tebon-tebon sepi-sepi tak asoy. Tak asa. Ayo, sing apik ne Mas, sing apik. Nah, sing Lingsam. Yo.
Aku pengen ngrungokne suaramu Cahyu. Iya, iya, iya. Wo suarane Wida. Oh, Yes. Malah kayak sponsor tisu magic kayak di sini. Ora cetha. Lingsem. lingsem yen ke mutan. Wida, Dalem Kang Mas? cepet-cepet mlaku nih. Ora? Kowe roh apa bedane truk karo aku Cahyu? Napa to Kang Mas bedane? Yen treke dienggo momot tebu, Heeh. tapi yen aku dienggo momot atimu Cahyu. Oh. Mas kluthuk. Lah kok guyumu gila nih? Sik Oh toh. ayu lho kok guyu? Wida ki malah kaya kuntilanak lho. Apa kok iki etok-etoke Widaki roman karo Joko Kendil. Heeh. Aja to paling ora Joko Dolok. Aja ya kuwi to. Joko Kendil. Aja. Kendil. Kowe dadi kendil tenan kowe ndek kakang kendil repot tuh. Ya. Iya, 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 iya. Terus dong. Sik, Konti mang. Kok terus Ewi? Ben ketok rumah. Ya sangar, sangar. Wah, apik Mas. Ya Dadi Allah. Wah, apik. Loh, apik lho Mas. Iki untuk kaya ngene iki efek kakek ngerokok di tebu ngene iki. Mas, Mas. Nun sewu Mas, nun sewu. Iki ini rambutnya iki lho Mas, ya Allah, cangkemmu dirubung rambut ki lho. Pancen aku sak kabeh untuk rambutin. kowe tok-tok ya, tok-toke kowe kedanan karo kuwi, Niki? kesesem. Iya. Oh, nggih. Senajan to elek rupa ning sampean tresno. Iya, iya. Jenenge sapa Mas? Jenenge Joko Edi. Edi. Ora kendil to? Umpamane kendil. Awakmu rada rada sing penak mlaku. Awakmu rada kenyi, bindeng sithik. Oh, isi ha, kamu isi ha. Siap. Ya. Siap. Kang Masku jongkok kendil. Ya ayu, ya ayu. Ya ayu banget iki. Aku eneng lho kowe. Olah Kang Mas. Aku Jaremu arepe nukokne aku emas-emasan. nek iki tak nukokne men lam, kalau tak nukokne men anggapan iki nak tak tukane odol lho, tak tukane odol. Ah, Apa kuwi? Odol metik, Apa kuwi? otol ya apa Mas? Apa kuwi? odol etik lho. Oh, motor. Motor metik. Odol etik. Oh, anune Patrick. Apa kuwi? Trik aja mok tawakne to le kaya. Nyapa? Kowe njaluk Lang iki enggak ungu. Guyu kekel iki lho. Ora, Marem. ora. Nesu. Asu. Aja kaya mangkono Kang Mas. Mas ya rupamu kaya ngono aku panggah tresna karo kowe. Odol etik lho. Iki. Otol Odol metik. etik. Montor Etik. metik. oh motor Etik. metik. Ah, Walah montor Patrick. Nggih. odol etik iki Metrik. ning nyes lho. Ning nyes. Walah, anu nyetrumi wa apa Motor ngene. cas-casan gitu lho. Nyentuh iwake, nyentuh dengkulmu. Apa lah ngene kodene kok Sing apa? dicas ngoten niku lho. Gah upilmu dawa iki lho. Gah. Motor metrik. Walah montor metik. Nggih. Kelet iki lho. Wah, klitik ya didudut ae lho. Lara lho cuk. Lho iya. Kalem ae. Kalem aja kok brudung lara Pak. Mas. Mas aku. Iya. Ora undeng ngono etik. Iya, anu montor Ayo, metik. Ngono kuwi sesuk operasi lho Mas, mbok odot nemen ngono kuwi. Bawa terusno. Tok-toke awakmu topo tuh, awakmu topo tok-toke topo. Oh, alah. Lampahan. Apa muga-muga oleh ana etik. Etik. Malah ada Patrick. topo tuh, topo. Kan kas Topo rokok. Nggo topo. Apa engko tok-toke malih. Lampune rada peteng sik. Ditutupi lampune peteng.
Tresno tulus nadyan ning gubuk asmara. Tuk tak tok tok tok. Ayo Gus, kowe gawan ketoprak Gus. Lampu padam. Dengan tiba-tiba Sang Joko Kendil berubah wajah menjadi sosok pengiran Piningit. Wah, Poh sonar. Loh, balik Mas. Oh ya wis. Assalamualaikum. Kok kaya wong Arab to. Allahu Akbar. Iya. nyapok ge Allah enggak. Rasa ge kuwi. Lah ini mah kaya wong Iran. Astagfirullahaladzim. Roh aku malah istighfar terus sampean kok. Masa enek. Bar tadi Joko Kendil wis tadi. Masa Joko Kendil maling ganteng terus apa lambene lumuten ngono kuwi lah. Mergo kowe iki kakek numpak pental elektrik. Lambene lumuten iki lho ngantek aku Mas aku. Iya lagune Gubuk asmara. Gubuk Asmara. Iso lumuten kaya ngene ndelok aku demen ta ndelok-ndelok. Ini judulnya Atletik. Yen liwat Kenen sik to. Nggih, jenengan agem riyen. Kenen sik. Kula nggih malah penasaran. Enggak aku kena upasen anu. Enggak enek upase ya. Ora enek ya. Aman ya. Aman. Aku demen. Lah kok keteng to malian. Oh, lek ngene dadi duduk Mas Rudi Gareng. Sapa, Mas? Rudi Suruh. Oh, soro. Nah, apik to. Assalamualaikum. Kayak Gus Samsudin lek ngene. Nyopeken ngene sangu sesuk Mas aku. Yo gubuk lumut apa gubuk Asmara. Nggih. Yen liwat aku kelingan Gubuk kae londo. Heeh. Warna abang tonton isih sayang jenenge gubuk asmara biyen kae tanggo andom tresno No. Gong tunggang. Catetan sajroning ati lo Cahayu ora luntur saya ya merati aku kowe dadi garwa Heeh. marek
gubuk kae lunduk. Apa yo kok jauh. Nggih. Kibote sinten, Pak? Asmane? Agis. Jan terampil sekali. Pak Agis? Pak Agus. Oh, Pak Agus. Pak Agus Pak ki Agus. senengane numpak outlandik. Habis ini beli otoletik ya. Ya. Pak Agus. Catetan sajroning hati. Ana luntur saya merati. Aku kowe dadi karepku merek kupak asmara. Nggih matur sembah nuwun. Terima kasih. Nggih. Tina Remien, Nduk.